maksud niki azabnya adalah orang yang melakukan hubungan seksual menyimpang derajatnya lebih asor ketimbang kewan. Kuwi azabe ngono. Lagi kewan mau iso bedakno to. Contohnya ayam, ora ono ayam jago demen karo jago. Ting pundi-pundi jago ketemu jago malah tarung dalam rangka membuktikan kejantanannya. Lah anggere jago karo jago demen-demen, lah orang 24 yo endok larang regane. Saya betinane bingung sapa sing arep ngendoki to, Bu. Tapi sing dimaksud Kanjeng Nabi tak hadis niki mboten namung sing ora gelem nikah mawon sing bukan umat Kanjeng Nabi. Menggagalkan pernikahannya orang lain niku termasuk bukan umat Kanjeng Nabi. Contoh ngeten, kula niki pun dilamar karo santri Garjo. Lek kalau wingi lek nembung ngeten niki kepareng matur, Pak. Oh, santri Garjo ya Allah, Bu, lek mlaku ngene iki model. Lah malah bocoku dikira ula. Kita tambah ana sing ngarani jere bojone mumpuni suluman ula, ngarang meneh sampean. Iki kula paringi pirsa, plat kedu, plat AA. Magelang niki termasuk plat AA. Masya Allah, adabe niku luar biasa. Niku nembe saking wargane. Lho apa meleh do santrine to, Bu, ya Allah. Kula kadang punyai non sewu. Kados dinten menika kula kepanggih bulur kalian punyai. Kula niki tukang ceramah, tapi kan kula nom. Senajan kula tukang ceramah, kula yo dempe-dempe to. Aku wis dempe-dempe bunyai malah dempe-dempe teng ngarep ngajenge kula. Lho nek bunyai dempe-dempe lho apa kula kok ndelosor ngene iki kok. Bingung kula nek ngaji teng Magelang, teng kota Magelang, teng Temanggung, teng Wonosobo, sing khususnya teng plat kedu niku, sing plat AA. Kula bingung lek mlaku ki arep kepriwe aku. Saestu terakhir wingi kula ngaji teng Dieng teng Pawuan, teng persis teng ngene tempat plesiran mriku. Kula mlaku nis dempe-dempe umume santri to, Bu, tabarukan kali sing sepuh. Lah Gus dempe-dempe lho kok Pak Kiai lewat teng ngajenge kula yo dempe-dempe. Yo bingung kula nek munggah panggung iki delosor-delosor kula. Kaya siluman ula mangkene iki. Lah calone kula pun dugi teng gubuke kula kepareng matur Pak Arwan. Nek diulang aku salting terus kira ya Allah. Dalam sepindah menika sowan silaturahim kaping kalipun dalam derek dawuh saking tiyang sepuh kapurih menika ngajak ingkang putri panjenengan badhe kula ajak ngibadah sesarengan kali kula. Ngaten Bu ya. Dheweke ngucap ngono aku nelongso. Ya memper to Bu, aku rasane hore banget ngene iki. 28 tahun aku rasane dadi prawan mepet ngene iki. Lah bapak kula mangsul. Anakku 5, sing dimaksud sing nomor pira? Nomor 3, Pak. Ingkang nami mumpuni. Oh, awakmu demen karo anak wedok dereng. Mergo dalem nika namung kapurih dawuh saking tiyang sepuh dalem. Direng demen teng kula, Bu. Lho iya wong anu dijodokke. Ya mbak ya 11 tahun ting pesantren. Kok dal niku aku ya ora ngerti bentuke kaya ngapa to. Jebule siluman ula. Mboten siluman ula mboten. Alhamdulillah nggih putane Kiai, Bu. Sesuk nek ceramah malah duet karo Mara Sepuh. Ya mbak ngas tau wayang aku sing nyinden. Ya punyai sampai berbes milih. Insya Allah punyai niki mboten salah milih nggih punyai ya. Aku dadi minum berbes milih punyai.
Nah, kula pun ditembung. Umpami niki nggih gambaran mawon kangge hukum fikih ya saged mlampah teng masyarakat. Sering salah paham teng masyarakat jare lamaran niku malah ken diam-diam. Loh, kasusnya kepripun toh? Sediam-diame, jangankan saya seorang public figure Ibu, putri Anda, anak gadis jenengan ketika dilamar minimalkan RT kudu pirsa. Supaya napa yo kabare niki ben mboten salah kaprah. Kula dilamar kali seorang santri. Lah ternyata bapak kula masul ngeten. Nggih ngapunten niki mergo jenengan tesi teng pesantren, anake wedok kula yo durung ngertos jenengan. Kula diparingi wekdal 1 bulan. Umpami niki, wingi tak langsung ditampi teng bapak kula. Nggih kados niku. Umpami niki saumpami kok terjadi di masyarakat, lo tolong diparingi wekdal 1 bulan. 1 bulan niki kok tak musyawarah kali guru-gurune mumpuni badhe nggih napa mbotene, mugi-mugi panjang kanthi sabar nenggo jawaban saking tiyang sepuh. Nggih Pak, dalem insyaallah kanthi. Nah, selama 1 bulan ini entah sak mangke jawabannya iya ataupun tidak, berarti kan kula niki pun ditembung pun sah niku khitbah. Berarti kula niki pun dikhitbah pun ditembung karo wong lanang. Lah kok aku wis ditembung, RT-ne yo ngerti, tangga tepali yo dados saksi, tiba-tiba panjenenganipun Bapak Haji Mulyono, Pak Lurah Desa Kali Negara nimbrung melu nglamar mumpuni. Modale gara-gara bengkoke ombo. Tindak gubuke kula Pak Arwan ki tak paringi pirsa ya jenenge santri ki wong ora duwe dhuwit. Tapi nek mumpuni gelem dadi bojoku insyaallah mahare mengko 1 miliar. Jong Kiai kondang mahare gede to. Saumpami niki 1 miliar. Akhire bapake kula dadi mikir to, oh iya ya, nek nampa lamarane Pak Lurah Kalinegara ki 1 miliar iki mahare. Sing akhirnya malah mengiyakan jawabane Pak Lurah. Padahal kula wis dilamar dikhitbah kalih santri, ternyata diparingi waktu 1 bulan, entah jawabannya iya ataupun tidak nantinya. Tapi kula pun dilamar, kok kula niki nampi saking lamarane tumpang lamare Pak Lurah, maka Pak Lurah niki diwastani bukan umatnya Kanjeng Nabi. Sebab nopo telah menggagalkan pernikahannya orang. Kados niku. Mula jangankan saya, putri Anda, anak gadis kita ketika dilamar kali tiang minimal ada saksi tangga tepali supaya nopo tidak terjadi tumpang lamar. Niku wis termasuk kasusnya gede. Sedangkan ngeten iki mawon sing lamar kula umpamine duki tenggene gubuke kula karena supaya ben kenal dolan teng warung umpamine. Latang warung bakule ngucap apa iya sampeyan arep pulih mumpuni cilik kirang merongos ngono kita. Sing liya-liyane santri ki wedok-wedok sing sholihah kuwi akeh. Mumpuni iki dina-dina ceramah, kesel ora ning omah, engko sampeyan dadi bocor mung sentak tok karo mumpuni. Jangan njaluk kopi, Dek, kopi, mumpuni jap kopak kopi. Piye jajal Mas? Pikiran mumpuni dina-dina kan kesel ceramah, sampeyan wong lanang kudu dimulyake karo wong wedok. Lah mumpuni kesel sampeyan ngucap, "Dek, anu ki gulune Mas kok sakit." Mumpuni jap copot, ngono piye, Bang? Lah akhirnya calone kula umpama dadi mikir, "Oh iya ya, dina-dina bojoku nyambut gawe ceramah. Aku orang wong lanang mau dadi santri ngene iki, mosok aku malah di modali karo wong wedok. Piye carane?" Sing akhire calon bojone kula menggagalkan pernikahan, termasuk bakule warung niku bukan umat Kanjeng Nabi, karena nopo telah menggagalkan pernikahannya orang lain. Inilah kenapa justru lamaran niku harus disiarkan, kok nganti terjadi tumpang lamar. Yang salah kaprah kan dumeh wis lamaran tukar cincin. Namanya tukar cincin kan nambung adat. Baju nggawa seserahan umpamine niku adat. Sampai-sampai baju sarimbitan niku yo adat. Khitbah niku adalah wong lanang nglamare wong wedok niku diwastani khitbah dan sah niku. Salah kaprah masyarakat dume wis tukar cincin, mari ngendi-ngendi mesti bareng. Lek boncengan ngetapel kaya ransel, lengket kaya permen karet. Niki sing salah kaprah. Sampai-sampai urung nikahan nembe lamaran wis
boncengan, ngetapel sampai ceklan ngisor bangkekan. Ceklan ngisor bangkekan ki ceklan apa Pak Banser? Lato-lato. Si aku kurang nyandak ya pikiranku ya. Lato-lato. Wis ora nyandak pikiranku. Sesuk dibahas nang Payu Rapi. Pak Banser ki mawi mancing-mancing ana lato-lato barangan. Jam pinten iki? 11.